Terus wa maudhu'u ta sasaran ilmu tafsir kalamu wa azza wa jalla minal haisiyah al mazkurah. Ya, tentu sasaran kajian ini adalah kalamu wa minal haisiyah al mazkurah, yang kita kaji ya tentu cara meneliti hukumnya, meneliti adanya. Ora kaya kiai-kiai ahli hikmah kasihate wah parah no. Waqiah nekakno dhuwit. Surat Ra'd nyepet wong mati, itu ndak gitu. Maksudnya itu ndak ulumul Quran, yo klenek iku, napa? Ya klenek sakake surat Waqiah. Surat kaya Quran matre, Waqiah nekakno dhuwit. Nak Ra'd itu mari apa? Wong mati ra mati-mati diwacakno surat surat Yusuf mari anake ganteng jute do elek. Kula nu cara kula nu ora sakake Quran itu. Quran kaya jimat no. Kula adu binas ngono lak gerduwo nu piye kok sak ngono rak santet. Kula ora pati cocok kok. Maksudnya mungkin ana hikmahnya. Misalnya Waqiah nekakno dhuwit tapi kok nek dibantah Cina ora tau maca Waqiah sugih kan yo repot. Pengusaha-pengusaha Jakarta ora tau maca Waqiah yo. Ya artinya gini ya, kula nggih percaya hikmah Waqiah iku di dhuwit, tapi ya biasa wae sing paling pokok Quran turun iku hudal linnas napa? Hudal niku sing mujma' alaih. Soal nekakno dhuwit ora niku mboten kula tekuni lah maksud. Fatihah. Rahmanir Rahim. Ghairil maghdubi alaihim. Sapa sing maca terus nang. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu tafsiri utawi ilmu tafsir huwa ya ilmu tafsir. Aja banter-banter koyo dukun. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu tafsiri koyo kiye kuno sing rong merdeka suara. Yo koyo mudin kuno sing apa? Koyo Indonesia rong merdeka sing bener-bener bojo. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu tafsiri utawi ilmu tafsir huwa yo ilmu tafsir makhuzun iku den alep min qaulihim saking ucapan wong Arab. Maksudnya orang Jawa. Oh, repot iki. Terus sak muni-munimu terus. Pasar tu syai'a iza bayantu. Pasar tu jelasake sapa ingsun asya ing suwiji-wiji. Iza bayantuhu tegese khotom iza bayanta. Iza bayantahu tegese jelasake sapa ingsun. Oh, dukun tenan iki. Bayantahu. Iza bayantuhu tegese jelasake sapa mukhatab jong mukhatab. Bayan tahu sapa ingsun hu. Kasete sing sarap ya. Iza bayan tahu tegese jelasake sapa sira hu ing syai'a. Wa sumya lan den arani apa ilmu-ilmu al-mazkuru kang wis den tutur tafsiron ing tafsir. Li annahu krana satemene ilmu tafsir yubayinu iku jelasake opo ilmu Al-Qur'ana ing Qur'an wa yuwaddihuhu lan jelasake opo ilmu tegese jelasno lan tegese atau tafsir. Biasanya adatnya ulama kalau atau tafsir itu lan tegese jelasno opo ilmu lan tegese jelasno opo ilmu hu ing Qur'an. Ganti-ganti bocah. Ya wa yuhadduhu. Wa yuhadduhu. Ilmun iku ilmun yubhatsu ingkang den bahas. Apa fihi ing dalam ilmu an ahwalil Qur'ani saking biro-biro tinggahi Al-Qur'an. Al-Karimi ingkang mulya. Min jihati nuzulihi saking arai turune Al-Qur'an. Kamakkiyihi koyok makine an ahwalil Qur'anil Karim terus min jihati nuzuli kang yaiku sisi mine bayan ya. Maksudnya sampean yo ora salah, cuma luwih tahqiq mine mboten min ibtidaiyah tapi bayaniyah. Min jihati nuzuli ahwaliku kang yo tegese allati hiya jihatun nuzuli. Ya jadi kalau min bayaniyah iki dukun ora gak? Lumayan. Kalau min ibtidaiyah itu kan ada setarnya, ada dari mananya, kayak subhanalladzi asra fi abdihi lailan terus minal masjidil haram, itu awalul isra itu minal masjidil haram, awalul isra itu. Tapi kalau bayaniyah itu ndak, ainnya mubayyan sama mubayyin, isinya ahwal ya jihati nuzuli, apa isinya ahwal itu jihati nuzuli, bukan ahwal itu dimulai dari jihati nuzuli. Ya jadi kalau min bayaniyah itu apa? Halnya sama, apa? Halnya sama. Misalnya kayak fajtanibur rijsa minal ausan. Rijs itu isinya juga ausan. Berarti ini apa? Isinya jihati nuzuli. Ahwalul Quran itu isinya ya jihati apa? Nuzuli. Artinya ahwalul Quran itu tidak hal yang berbeda dari jihati nuzuli. Jadi bukan ibtidaiyah. Ya tapi orang anti salah, orang ya jihad. Terus kedua menyangkut ini mau sing dukun mau sapa. Setiap kamus di Munjid maupun yang lain itu mutakalim dulu, setelah itu mukhotob, mutakalim dulu, setelah itu mukhotob. Jadi misalnya di sini dijelaskan makhudun min qaulihim fassartu syai'a. Lah orang yang ngomong fassartu syai'a itu idza bayantahu. Jadi bukan mengganti fassartu syai'a idza bayantuhu ndak, tapi fassartu syai'a kowe ngomong ngono iku idza bayantahu, itu standar apa? Standar di ilmu lughat. Tapi ya nggak sampai salah. Seorang lagi misalnya ada yang baca idza bayantu tidak sampai salah. Ini kan standar fusha ya, standar fusha. Ya standar fusha itu kalau di kamus menjelaskan sesuatu itu mutakalim dulu, baru apa? Mukhotob. Itu standar fusha. Seorang lagi itu standar apa fusha. Kalau sekedar sah ya sah, misalnya min qaulihim fassartu syai'a idza bayantuhu ya sah. Kalau sekedar sah. Ya seorang lagi ya, titenane min bayaniyah itu halnya sama, apa? Halnya sama. Tapi kalau ibtidaiyah kan berbeda. Makanya misalnya fajtanibur rijsa minal ausan, alladzi huwa al ausan. Sama di sini. Ilmu yang membahas ahwalil Qur'an al-Karim, ahwalil Qur'anil Karim, isinya ahwalil Qur'anil Karim apa? Ya jihatu nuzuli. Jadi an ahwalil Qur'ani al-Karimi allati hiya jihatu nuzuli. Nah, misalnya di bagian ibtidaiyah kan janggal. Ahwaliku dimulai jihati nuzuli kan ndak, ahwal itu dimulai ya ndak. Ahwalul Quran itu ya termasuk jihatu nuzuli. Maksudnya jihatu nuzuli itu min ahwalil Quran. Jadi itu hal yang sama, apa? Hal yang apa? Itu biasanya ulama nyebut itu apa? Bayaniyah, apa? Bayaniyah. Terus saya balen ya ilmun yubhasu fihi an ahwalil Qur'ani al-Karimi min jihati nuzulihi, bayane sisi ya, turune Al-Qur'an, kamakiyihi koyo makine Al-Qur'an au madaniyihi utawa madaniye Al-Qur'an, wa nahwuhu lan wa nahwihi lan sepadane nuzul, kasanadihi koyo sanate Al-Qur'an wa adaihi lan adai Al-Qur'an. Ada itu kaifiyatul qiraah ya. Ada tengene bab ilmu tafsir apa kaifiyatul qiraah. Apa kaifiyatul qiraah. Kalau di bab salat kan salat fil waqti disebut apa? Ada. Kalau khorijal waqti disebut qadha. Ya ada itu apa kaifiyatul qiraah apa? Kaifiyatul qiraah. Jadi misalnya kayak Maliki Yaumiddin ya, terus ulama lain baca Maliki Yaumiddin itu jenis apa? Khilaf min jihadil ada apa? Khilaf min jihadil ada. Ya kan kita bacanya kan apa? Maliki Yaumiddin bil maddi. Ulama lain baca Maliki Yaumiddin. Misalnya kita baca walam yakul lahu kufuwan ahad. Ulama lain baca kufan, bukan kufan tapi kufan bil hamzah. Itu jenis apa? Khilaf min jihadil ada apa? Khilaf min jihadil ada. Terus wa al-fatihi lan biro-biro lafate Al-Qur'an wa ma'anihi lan makna-maknane Al-Qur'an al-muta'alliqati yang berhubungan bil ahkami kelawan biro-biro hukum wa ghairi dzalik lan sakliyane kabeh mau. Ganti-ganti. Jadi gini ya, hukumnya Quran itu ada dua. Satu mansus. Apa? Mansus. Mansus itu la yahtamilu takwil ya. Memang maknanya pasti begitu ya. Mansus itu la yahtamilu takwil. Pasti maknanya seperti. Ada hukum yang karena mafhum. Ya, hukum karena mafhum. Itu ulama bisa khilaf karena mafhum itu kan subjektif ya. Mafhum itu subjektif. Nah terus karena khilaf mafhum itu subjektif, terus orang bermadzhab, saya ngikuti madzhab Syafi'i, Hanafi, ngikuti madzhab macam-macam. Misalnya begini ya, yang mujma' alaih karuan ya, yang mansus itu mesti nanti jadinya apa, mujma' alaih. Misalnya kafaratul yamin ada redaksi misalnya fasyamu salasati ayyam, puasa 3 hari, itu mansus. Ya maknanya 3 hari ya 3 hari kan normal kan. Tapi kalau mafhum misalnya orang ketika nggak menemukan air, ya orang nggak menemukan apa air, terus Allah ngendikan fatayammamu sha'idan thayyiba. Jadi maknane tayammum itu ai faksidu, fatayammamu mongko nejo sira kabeh. Mergo ya tayammum itu luhutan al-qasdu, apa maknane tayammum luhutan al-qasdu. Fatayammamu mongko nejo sira kabeh sha'idan ing debu. Nah, makna debu itu subjektif, rungokno tenan. Ben rada pantes dadi sarjana setai, ben gak bodoni. Soale kena lulus ra pinter iku apa? Kebohongan publik, eling-eling fatwa kula niku. Apa kebohongan apa? Jadi gara-gara diwisuda setai ahli tafsir, terus ana mertua mek mantu kowe nyongkone ahli tafsir, terus pondoke mbok ulang kowe terus fadlu wa dulu. Lah di sini mendesak pinter fardu ain apa? Nak wong ra sekolah setai ora pati pinter apa-apa, tapi nak sing sekolah setai kan bodoni napa? Ya rungokno ya. Soidan itu dimaknani debu, turoban tohiron, ya soidan tohiban. Tapi problem makna turoban itu kan tetap saja gak makna mansus ya, ndak makna apa? Mansus. Nah, kebetulan imam kita maknani soidan itu apa? Debu. Nah terus dari kata debu itu pantese sing darani debu itu yang lahu hubar. Corong Jawa sing ana bleduke lahu napa hubar. Kalau ditiup itu beterbangan itu jenenge apa hubar. Tapi tetap saja itu mafhum, turab ya mafhum, lahu hubar juga mafhum. Dan kebetulan itu mazhab kita. Saya ulang lagi, kebetulan itu mazhab kita. Dan mazhab kita ini nyaman. Artinya nyaman itu kalau kita praktekkan pasti sah ya. Kalau kita praktekkan pasti sah. Maksudnya kamu tayamum pakai turab sing lahu hubar itu pasti sah. Karena ini mafhum yang tidak punya resiko. Tapi kalau dalam mazhab Maliki, soida itu maknanya sesuatu yang di atas. Ya, orang kalau naik namanya su'ud, ya. Soida itu maknanya naik apa? Naik. Makanya ada ayat ilaihi yas'adul kalimut thayyib. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi soida ini maknanya itu turoban lahu hubar. Cara mazhab Syafi'i itu apa? Tanah atau debu sing lahu hubar. Tapi seorang lagi itu makna mafhum. Ya, makna apa? Dan itu kalau kita lakukan pasti sah, karena itu yang bilang soidan itu mimma fokol arad pasti memasukkan turab sing lahu hubar. Ya, seorang lagi ya, yang maknani soidan itu mimma fokol arad, apa saja yang fokol arad itu kan pasti mengesahkan turab sing lahu hubar. Nah, tapi kan itu kan tetap saja makna mafhum, karena maknanya soidan itu dari kata soida yas'adu su'udan, sesuatu yang naik. Makanya banyak ulama membolehkan tayamum bikul lima fokol arad, sesuatu apa saja yang di atas bumi. Ada yang menyontohkan min hajarin wa syajarin dan seterusnya. Nah itu mafhum, saya ulang itu mafhum. Ya, mafhum ya resiko ya bena yang setuju wa bena muwafiq wa mukhalif, jadi ada yang cocok ada yang tidak. Makanya lahirlah khilaf, apa lahirnya apa? Ya melahirkan apa? Itu namanya ahkam semuta'alliqah bil Quran. Ya, tapi muta'alliqah itu bisa mansus. Kalau mansus ini pasti arahnya musma'aleh, napa? Musma'aleh karena mansus. Layak balut takwil. Nah, kalau yang mafhum bisa khilaf. Terus misalnya begini, nikah misalnya. Nikah itu yang dikritik Allah adalah mutakhidhi akhdan. Orang yang menjadikan istri itu simpanan. Kata berarti yang sah itu yang tidak menjadikan istri itu simpanan. Nah, untuk keluar dari nggak simpanan itu gimana? Saya ulang lagi, untuk keluar dari tidak simpanan itu gimana? Terus ada ulama model Imam Syafi'i ngambil, ya ada adnal i'lan, ada i'lan paling minimal, yaitu misalnya dua saksi. Ya nikah kan syaratnya jelas kan, ada walinya perempuan, ada ijab, ada qabul, ada apa? Saksi. Lalu dengan adanya saksi ini keluar dari status akhdan, keluar dari status sembunyi-sembunyi karena sudah ada apa? Dua saksi. Tapi Imam Malik enggak, dua saksi itu enggak krusial, enggak penting, sementing itu iklan. Makanya saya berkali-kali bilang nikah di Indonesia itu menyangkut saksi itu pasti sah. Orang kok mungkin sah, pasti sah. Karena saksi resmi yang tanda tangan di KUA itu dua. Terus yang datang banyak sing golek dogolan-dogolan mangan niku. Kaya kangkang diundang kancane kan wong mangan gratis teko. Dadi sing saleh ya banyak, sing fasik ya banyak, setengah soleh setengah fasik ya banyak. Terus ngono undangane wis disebut. Saleh Zaid untuk Sri disebut. Saraine kadang wis dipampangno. Ya itu sak dhuwure iklan apa? Nah, kenapa saya bilang dua saksi ini adnal iklan, ya, adnal iklan itu karena memang teks aslinya hadis. Saya ulangi, teks aslinya hadis untuk menjelaskan wala mutakhidhi apa akhdan. Itu teks aslinya bunyinya gini: a'linu hadan nikaha waf'aluhu fil masjid wadribu duf. Nikah ini harus kamu maklumatkan dan pakai terbang dan lakukan di masjid. Tapi dua kata Rasulullah ini, tiga qadhiyah ini oleh ulama di mafhum hanya satu. Yang penting ada iklan. Masjid ya tidak mengikat, apa? Duf ya tidak mengikat. Yang mengikat itu iklan. Nah, iklan itu memaklumatkan itu penting. Ya penting tuh maklumatkan. Misalnya nombak paling ayu jenis Sri kan wong kepengen untuk Sri. Wis dimaklumatno untuk Zaid kan sing putus asa jelas. Misalnya ono hari frustasi, hari kan nak ra diumumno kan kabeh berharap ternyata wis bojone wong. Diwayo kaji sapa kan yo terus kaget, wah jebule wis bojone wong. Diwayo kaji sapa gak ono sing ro kan yo repot apa. Lah nek wis diumumno kan sing frustasi jelas napa. Terus sing dipisoi jelas, sing tok jebule sing lanang welek kan karuan jelas, sing marah jelas apa. Wah berarti cewek ayu tapi rontok mbek celek kok gelem kan lumayan ganti hiburan. Sementing ini napa? Jelas untuk sapa itu jelas. Nah itu jenenge mafhum. Maksudnya mafhum gini. Ketika diharuskan dua saksi, itu memang dua saksi. Apa semangatnya iklan? Nah yang mesti saya model Imam Syafi'i, model Imam Malik. Imam Syafi'i itu lucu, unik dalam bermadzhab. Saksi cukup dua, jenenge adnal iklan. Tapi mendatangi walimatul ursi itu wajib. Karena ini penting, ketahuan Sri untuk sopo itu penting. Sing berharap yo ngerti wis putus asa, paham ya? Kena ape mangkel yo seneng, jebule bojone welek. Maksudnya bojone Sri welek kan ngerti kok. Wis mbok tuduh pelet, mbok mergo sugih sementing wis ngerti nak wewok. Artinya apa? Ketika Sri gak diketahui milik orang itu memang bahaya, bahayanya semua orang berharap. Mbok rewangi Joko tuwa krungu-krungu Sri anake loro diwayo kaji sapa kan yo kecewa betul toh. Nah, wis ngerti bojone wong kan jelas kayak putus asa. Iso ngalihkon perburuan, saya kan jelas napa. Sale wis putus asa tok sih sampe entuk rondo sugih kan jelas. Targete kang ngestay kan apa? Jelas. Tapi itu tetap mafhum saya ulangi. Makanya setiap fikih debat itu pasti produk mafhum apa? Yang jelas Quran itu anti wala mutakhidi. Kowe nak sugih di dhuwit ngendikane pangeran itu ya kamu silahkan nyari istri fi amwalikum muhsinina ghaira musafihin. Bagian dari bagian wala mutakhidhi akhdan. Jadi semangatnya Quran apa? Keluar dari status persembunyian. Nah, terus ada adnanya itu gimana? Lama ada yang bilang dua saksi, tapi mewajibkan walimatul ursi datang. Imam Malik gak penting dua saksi, sementing itu iklan. Macam-macam lah. Tapi itu semuanya tetap produk mafhum, apa? Produk. Ya, jadi ada itu yang bab-bab nanti apa? Mulane cara kula memang Ya boten cara kula nggih, cara semua ahli ulama mesti bilang ahli tafsir itu mestinya ahli fikih atau ya paling enggak nak di wisuda itu takrib nglothok, Mu'in nglothok. Mesti nglothok itu paham tenan, ora kok nglothok terus ora eling, mboten maksudnya. Ya karena tadi kelihatan kalau kita misalnya, saya dulu kan lebih nekuni fikih dulu. Kalau kalian Gus Zofur sering belajar I'anah bareng, Asbah bareng. Sehingga ketika mengkaji tafsir itu memang lebih gampang karena fikihnya matang. Misalnya iddah. Iddah itu ada yang iddah nggak bisa ditoleransi, ada iddah bawaan adat. Yang bawaan fikih baku kan satu. Masa di mana perempuan ini nggak boleh nikah karena masih apa? Iddah. Ya soalnya lagi masa di mana perempuan itu nggak boleh nikah karena iddah. Bisa iddah mutallaqah atau iddah wafat. Itu disepakati ulama definisi iddah itu apa? Masa di mana perempuan itu nggak boleh. Tapi ada turunan iddah yang mungkin hanya hukum adat. Misalnya hukum adat ini, ketika perempuan iddah itu tidak boleh keluar dari rumahnya. Kata rumahnya itu adat karena umumnya orang itu di rumahnya. Jebule sing iddah rumah kontrakan. Nak gak keluar ra bayar kan yo gelem ra gelem kudu metu wae kontrakan entek meskipun iddah. Atau di rumahnya suami, ternyata suaminya kayak kangkang kere-kere ini kan yo repot. Bareng sing lanang mati terus diusir mertuane wong wis mantan mantu kan, tidak mantu tapi mantan. Apalagi sing lanang diduga mati ku akehan diamuk malah mangkel mertuane gara-gara amuke anakku mati itu kan dikeluarkan kan. Ya sudah nggak apa-apa, nggak di rumahnya mertua atau dari itu bisa fleksibel masalah keluar nggak keluar. Tapi yang nggak bisa ditawar satu, di masa iddah itu nggak boleh menikah. Artinya kita tahu mana yang nggak bisa diganggu gugat kayak masa iddah itu tidak boleh nikah, mana yang bisa dinego lah cara bahasa bisnis. Makanya masih ada fa in kharasna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusina bil ma'ruf. Bagian ayat mim ma'ruf. Karena ini mau urusan tadi teknik apa? Urusan apa? Jadi tapi kalau nggak boleh nikah ini mujma'alah karena itu mansus. Fil iddah itu jelas. Paham ya? Atas hukum itu turunannya tidak mesti sama dengan aslinya. Hukum yang aslinya ya adamu jawazin nikah atau adamu sihatin nikah fil iddah. Tapi nanti yang kayak produk apa? Adamul khuruj min baitiha dan seterusnya itu masih bisa melihat kondisi. Saya itu pernah ditanya orang kerja di Malaysia, jadi sister atau apa, orangnya ya masih layak nikah lagi. Karena ini pertanyaan ini biasanya untuk janda cantik. Kalau yang putus asa elek wis idaning diwae wis gak menarik, wis gak jadi isu nasional kan gitu. Tanya suaminya meninggal, dia posisi kerja di Malaysia dan ada MOU gak boleh keluar ini itu. Nah, karena suaminya meninggal di Indonesia, dia datang ke Indonesia. Hasil satunya kan iddah, iddatul mutafa'an hazaujuha, iddatul wafat lah. Nah, beberapa kiai sarannya, pokoknya nggak usah kembali ke Malaysia, iddah di rumah karena iddah itu harus di rumah. Dia sowan saya tanya, Gus, saya kalau iddah di rumah itu kena denda zaman itu 100 juta karena MOU-nya harus tetap jadi pekerja, tidak boleh apa jeda. Ya yang kebetulan majikannya itu Cina, orang Muslim kan nggak ngerti kaidah-kaidah. Ya kan nggak bisa bayangkan wis janda ditinggal mati suaminya harus kena denda 100 juta. Masih potensi di pengadilan bisa dipenjara karena melanggar apa? MOU. Ya terus saya bilang nggak apa-apa tidak di Malaysia. Yang penting aturan yang mungkin bisa Anda lakukan harus Anda lakukan. Tapi yang nggak bisa ditawar itu satu, yaitu nggak boleh nikah fil iddah. Itu yang nggak bisa ditawar itu satu, nggak boleh nikah fil iddah. Terus kedua, filosofi nggak boleh keluar rumah itu kan dianggap kayak tabarujal jahiliyah. Wong masih umur nggak boleh nikah kok potensi diganggu lelaki atau tazayun dirijal. Corong Jawa engkek kemenyek. Wong karuan rong oleh nikah kok beda wong lanang itu kan. Artinya gini, meskipun Anda sementara khuruj ke Malaysia, yang nggak disukai syariat itu adalah atazayun dirijal. Sementara Anda belum boleh apa? Nikah. Itu kan berarti kan ada filosofi nggak boleh keluar, yang tetap bisa dilakukan andaikan perempuan ini keluar. Atau sebaliknya, misalnya ada perempuan ahli medsos, dia di rumah di kamar, tapi amen kirim-kiriman gambar mbek lelaki lain kan podo ae. Tapi dia ngelahnya, yang penting ida tuh di rumah mbahmu lah, podo ae di rumah tapi kelakuanmu ngono kan. Ya di sini pentingnya orang belajar illatul hukmi ya, belajar jika perempuan sing iddah itu kok butuh teman jagungan atau dia harus punya urusan itu kan fala ba'sa bil khuruj, maka nggak apa-apa keluar. Mesti masih ada negonya karena ini hukum turunan yang nggak se ekstrim hukum dasar. Apa tadi ada bisa apa? Ya, makanya kan sibuk. Jadi kalau kita nafsiri Quran misalnya walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhur wa asyra, yang mesti mujmale tarabbus itu artinya adamun nikah. Itu makna yang mujma' alaih. Terus ada turunan misalnya jangan keluar rumah, jangan tazayun, nganggo pepaes ini itu hukum-hukum turunan. Tapi tentu tidak sekuat yang apa? Yang pertama tadi. Apa adamun? Adamun. Ya, jadi itu namanya wa ma'anihi al-muta'alliqah bil ahkam. Jadi nanti kalau apa? Terus terakhir kalau contohno masalah kiblat. Madhep Ka'bah itu wajib untuk sahnya sholat, madhep Ka'bah itu wajib. Kalau kita di dalam Masjid Haram ya ainul Ka'bah. Kalau agak jauh dari Ka'bah ya seputar Masjid apa? Haram. Nah kalau menurut Ibnu Abbas kalau jauh sekali kayak di Indonesia, pokoknya kira-kira aja kenceng Mekah lah, orang atau Afrika atau Mesir, tidak Ethiopia, tidak Rwanda, itu penting madhep ngulon kira-kira kenceng apa? Mekah. Sampai sholat keliru madhep Rwanda, Ethiopia, maksudnya wis kiblat keliru ngadepi wong ireng-ireng kan. Artinya gini, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram itu lama bisa berdebat untuk konteks di dalam masjid. Tentu ayat itu enggak murodan, maksudnya masa di dalam masjid masih madhep masjid. Kalau dalam masjid ya madhep ainul Ka'bah. Ya seperti urutan di fikih, kalau kita dalam masjid ya madhep ainul. Kalau di luar masjid agak jauh ya madhep di masjid. Nah nanti kalau antar negara, antar benua, bisa saja kita ini kiblatnya mau kenceng tanah haram, bukan kenceng masjid haram. Ya, paham ya maksud. Nah, itu lama bisa berdebat. Akhirnya syatro itu maknanya apa? Jihad. Pokoknya sementing itu cara Indonesia wis madhep ngulon. Rodok miring ngalor apa ora, itu urusan sing ahli-ahli miring niku. Kadang kan akeh salat ngono sing kenceng ngulon, ono sing rodok miring apa? Ngalor, kadang miringnya ketemenan kayak madhep laut malah. Nah itu kan sudah produk mafhum. Saya ulang, itu produk. Tapi ketika kita di Masjid Haram tentu yang disepakati ada ainul Ka'bah apa? Mergo ketok elek ya, misalnya ini Ka'bah, kita di Masjid Haram. Ka'bah ketok terus salate rodok miring ini kan ketok ikrot. Ketok mengo kan. Nek rodok ado kan miring-miring sithik ora pati konangan kan koyo paham. Lah ya artinya gini, ketika ayatnya fawalli wajhaka syatrul itu tetap ulama ngerti. Maknanya Masjid Haram itu apa? Ya binisbat liman fil masjid ya ainul Ka'bah. Binisbat orang yang khorijal masjid mungkin asal masjid. Tapi binisbat orang Indonesia yang beda benua apa? Itu berat. Ngepasno masjid antar negara loh apa? Nah mungkin masih muda kalau asal tanah haram misalnya. Sama nanti lihat di tafsir Munir itu di Syekh Nawawi itu. Sampai Ibn Abbas ngendikan al-Ka'bah kiblatun li ahlil masjid wal masjid kiblatun li ahlil haram wal haram kiblatun liman fil ardi kul. Jadi untuk ya karena tadi meskipun itu tentu rukhsah ya, setelah sekarang ada jam dalil, ada GPS, terus di falak ada ilmu yaumar rasdil apa? Kiblat. Di falak kan ada yaumar rasdil apa? Kiblat. Jadi hari tertentu, jam tertentu itu matahari tepat di atas Ka'bah dan itu semua bayangan mengarah ke apa? Ka'bah. Itu jenis apa? Yauma rasdil kiblat apa? Yauma rasdil kiblat itu kan bisa di, makanya di saat itu kan orang terus dibenahin apa? Kiblat. Ya sama lagi ada saat tertentu Yang matahari itu tepat di atas Ka'bah. Efeknya apa kalau matahari di atas Ka'bah? Semua bayangan berarti mengarah ke Ka'bah. Bayangan kan efek dari matahari natap benda kan. Ketika matahari tepat di atas Ka'bah kan semua bayangan mengarah ke Ka'bah. Itu yang dipakai ahli-ahli falak untuk membenarkan apa? Arah apa? Kiblat. Tapi dulu zaman Mbah Maimun itu nggak suka kalau ada orang memaksakan persis tadi. Karena mulai dulu di fikih-fikih kita apa? Jihad apa? Jihad tidak harus ain yang jelimet. Sampai kayak kasus kemarin orang mau benar ini Ka'bah malah masjidnya api-api kenceng, sofe miring-miring. Nganti saking miringnya nganti begini kan. Sampai madep laut. Itu. Makanya ngerti lah itu. Ya, saya ulang lagi ya, jadi ahkam yang mansuso sing apa jenis-jenis malayah tamil takwil itu jenis mansus apa. Terus selain itu mafhum. Kalau mafhum itu pasti potensi khilaf kayak tadi fatayamamu so'idan thayyiba. Kita kadung maknani so'idan itu turoban, ya sudah kita taimum harus pakai turab lahu hubar. Kalau sampean tanya kenapa ulama lain membolehkan bihajarin wasajarin yang tidak ada hubarnya, ya karena asli maknanya so'idan sesuatu yang di atas, dari kata su'ud, sesuatu yang di atas. Bahwa turab di atas musma'aleh, apalagi lahu hubar musma'aleh. Makanya madhab Syafi'i itu sebenarnya lebih ke yang aman-aman saja. Pasti kita pakai turab itu Imam Malik ya darani sah, Imam Syafi'i ya darani sah. Tapi kalau kamu pakai hajar atau sajar, mungkin Imam Syafi'i darani tidak sah. Tapi tetap mungkin sah karena kata so'idan itu yasmalu dalika, memasukkan itu semua. Karena katanya apa? So'id sesuatu yang di atas. Itu jenenge mafhum. Maksudnya itu jenenge mafhum. Ya, jadi wahadduhu ilmun yubhatsu fi an ahwalil Qur'ani al-karimi min jihati nuzuli kamakkihi aw madanihi wa nahwihi kasanatihi wa adaihi wa alfadhihi. Alfad juga ya, misalnya kita nekuni sab'ah itu kan kelihatan sekali ada perbedaan lafad. Ya tadi saya berkali-kali nyontohkan gini, Imam Asim itu memang kadang aneh dalam cara baca. Ya ini tak contohnya sing terkenal, kowe ora hafal Quran, tak contohnya surat Qul sing mesti hafal. Contohnya juz 23 error, sak dosene error urusan dosen. Dosen ulumul Quran mesti hafal Quran apa enggak di sini? Enggak kan? Meresah. Orang menyesatkan tapi meresahkan. Meresahkan tuh sak trip lagi sudah menyesatkan. Ayo dosen setai, Gus Yofur doktor tafsir, Mbah Mun terkena ahli tafsir, terus dosennya era hafal Quran mulang tafsir. Termasuk keajaiban dunia. Salah. Imam Asim itu kadang unik. Beliau baca itu walam yakul lahu kufuwan ahad bilwawi. Padahal kalau wawi ini kan kesannya nakis wawi. Ya, kesannya itu nakis wawi. Nah, perempuan itu harus yang untuk haknya wali ya, bukan harus masalah tidak sah tidak sah. Berarti kan jelas kaf fa hamzah, apa kaf fa hamzah. Dan uniknya ulama semuanya sepakat maknanya kufuan, meskipun dibaca kufan maknanya yang di walam yakun ahadun kufan lahu. Tidak ada seorang pun yang mengimbangi Allah, yang menyamai Allah. Ini cerita alfat sanad kita ke Imam Asim bacanya kufuan, tapi maknanya tetap kufan. Begitu juga lafadz huzuan, huzuan maknanya menghina. Kalau pakai wawu kesannya nakis wawi, padahal tidak tetap mahmud. Maknanya ngenyak itu kan haza'a yahza'u hus'an, menghina. Ya, makanya ada ayat Allahu yastahzi'u, Allahu yastahzi'u pakai hamzah. Orang kalau ngenyak orang lain jenis apa? Pakai apa? Hamzah. Tapi Imam Asim di masternya bacanya huzuan. Ya, Imam Asim bacanya di masternya huzuan. Kafa'a juga bacanya beliau kufuan. Tapi ulama lain baca kufan atau kufuan. Itu ada tiga qiraah, kufuan, kufuan, kufuan. Alfatnya beda, tapi maknanya sama. Makanya kalau di ilmu tafsir qulibatil hamzatu wawan takhfifan, hamzah diganti wawu hanya untuk unsur. Lafadznya kesannya beda, huzuan dengan huzan itu kayak beda, kufuan dengan kufan kayak beda, ini maknanya sama. Dan semuanya ulama maknanya tunggal, walam yakul lahu kufuwan ahad, dari kata apa? Walam yakun ahadun iku kufan iku madani, madani lagu maring apa? Lah uniknya Imam Asim kalau di fi'il itu tetap hamzahnya kelihatan. Misalnya Allahu yastahzi'u bihim, apa? Allahu yastahzi'u pakai hamzah. Di isim fa'ilnya juga pakai hamzah, mustahzi'un apa? Mustahzi. Tapi kalau masdarnya huzuan apa? Seperti ini pasti ulama lain akan baca huzuan karena memang mahmus lam, apa? Mahmus lam. Paham ya maksud? Nah itu mengkaji tafsir min khaisul alfat. Kita tahu lafat ini lafat produk asli, berarti mahmus lam dibaca mahmus lam atau sudah takhfif apa? Takhfif. Itu juga misalnya kita baca di hamzah, misalnya innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'angzartahum napa? A'angzartahum. Itu biasanya di tafsir-tafsir kan bitahqiqil hamzatain, hamzahnya dibaca tahqiq berarti apa? A'andarta, a hamzahnya a istifham dibaca a tahqiq, hamzahnya wazan af'ala angdaro juga dibaca tahqiq berarti apa? A'angzartahum napa? A'angzartahum. Tapi sebagian ulama dan itu mayor besar jumlahnya itu biidghamil bil idgham. Karena ada dua hamzah yang harokatnya sama, ya ada dua hamzah yang harokatnya sama. Normalnya kan idgham. Coba amana aslu apa? Amana kan? Ya amana asluhu amana ala wasni af'ala. Terus ubdilatil hamzah asaniyah alifan mergo wuqu' badal apa hamzah. Normalnya kan idgham. Makanya amana jadi apa? Amana. Makanya sebagian qiraah kayak angdartahum itu bil idgham berarti apa? Angdartahum apa? Angdartahum. Nah uniknya Imam Asim di luar fi'il itu bacanya idgham. Misalnya kayak Al-Ana yang tentang Fir'aun itu. Fir'aun itu pas tenggelam itu kan mau iman. Ya Fir'aun pas tenggelam kan mau iman. Terus kata Allah, kata Jibril, Al-Ana waqad asaita apa? Al-Ana apa? Al-Ana itu dari kata Al-Ana apa? Jadi al-ana yang dalam saiki, kalau ada hamzah istifham berarti menjadi apa? Al-ana apa? Al-ana dulu. Al-ana ono ta ing dalam saiki al-ana, al-ana. Kok enak on Fir'aun kowe saiki iman, padahal dhisik waqat asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Itu Imam Asim bacanya itu. Bacanya beliau itu berarti menjadi apa? Al-ana. Begitu juga di ayat muharramat yang bikinan, yaitu di ayat ketika wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram litaftaru 'ala Allahil kadzib. Itu kemudian Allah ngeritik di sebagian ayat redaksinya itu Allahu adzina lakum napa? Allahu adzina dari kata Allahu napa? Ya, Allahu hamzah satu miliknya Allah, kemudian hamzah istifham berarti dari kata apa? Allahu napa? Allahu. Kemudian diidgham kan jadi apa? Allahu. Itu idghamnya tadi hamzahnya Allah ke hamzah istifham. Atau wali andil lah, soalnya gampangannya itu ya normalnya yang masih itu tetap hamzah apa? Istifham. Karena yang mudah dilempit di tengah kalimat itu kan hamzah wasol. Tapi yang jelas terus menjadi apa? Allahu napa? Allah. Ya itu jenenge mempelajari Quran min jihatil lafzi tapi punya akibat di makna. Gara-gara dibaca apa? Allahu, ada kepastian ini ada hamzah istifham. Karena kalau Allah saja pasti nggak panjang apa? Kalau Allah saja pasti tidak panjang. Makanya kalau di Mu'in ana wong muni Allah kesuwen, iku salate rasa. Cara Mu'in ekstrim. Normalnya memang nggak sah. Normalnya ya, karena kalau dibaca misalnya Anda takbir kok bilang gini Allahu Akbar, itu kan kayak pertanyaan apa betul Allah itu Akbar? Itu kan kafir resmi itu. Nah Meskipun saya berpendapat sah karena diarani istifham, sing ngomong ra paham, itu kan repot. Wis diarani rasa karena itu istifham, jebule sing ngomong ora paham. Ketika ditanya, Allah Akbar maknanya apa? Allah Maha besar, dene ora paham. Tapi secara makna itu masalah ketika dimatkan itu kan punya akibat makna istifham kan. Makanya di Mu'in itu tidak boleh memanjangkan a dalam Allahu Akbar karena itu punya akibat istifham. Kalau punya istifham kan fatal betul, berarti maknanya apakah Allah itu maha besar. Tapi misalnya kayak yakin gak sah, ternyata saya ngomong wong desa-desa kan ra niat ngono. Barani murtad ora roh maknane apa. Wong gelem salate lagi wingi, kan wis akeh. Salat wingi langsung murtad kan sakake. Wong dekne salat uga dari murtad kok malah mbok hukumi. Lan kula anggere ketemu kiai desa sing tau ngaji, muni rasah mesti kula muni sah. Yo sah ngawur. Tapi udah di istifham kok cara kowe, sing ngomong ra niat istifham kok. Ya baru kayak goblok malah sah, kecuali ora goblok. Malah rasa. Ya nggih to nek dekne ra goblok ngerti itu istifham kan malah murtad asli. Karena amdan apa? Nah, baru kayak goblok kan malah aman. Ya aman toh, sing ape nyalano goblok ku sapa? Orang terkuat di dunia iku wong goblok. Mergo gak mikir napa? Mboten apa? Mboten mikir. Jajal kula misale mulang teng state terus ngamuk-ngamuk, mesti wong nyalano kula. Gus Pak piye to karo kanca state diwamuk, pancen ilmune sakmene iku diapakno meneh kan malah nyalano kula wong. Nah dibaro goblok iki disalahno. Wong sekolah ben pinter kok dibaro goblok. Intinya aku wong kecenderungannya aku bela sing goblok manusa ning donya aku mesti bela sing goblok. Kecuali Indonesia melarat, mesti wong nyalahno presiden atau menteri ini. Karena masyarakat itu goblok. Mestinya kan ya malah salah, gak pekerja keras, nganggur pengeluaran banyak. Asalnya salahnya kan ya akeh. Wis melarat dolanan pinjol. Sebenarnya salahnya masyarakat juga banyak. Tapi kan gak seru nyalahno masyarakat gak seru. Sing seru bagi pengamat kan nyalahno presiden kan keren, no? Nyalahno presiden kan bisa diundang seminar, nyalahno masyarakat kan. Tapi Indonesia gelap tuh masyarakat kan juga ikut salah sebetulnya. Terus ngerti ra bakat jadi kiai sekolah setahun kan ya repot. Kan repot. Terus ngerti ra bakal untuk cahayu, maksa untuk cahayu oleh Joko tua kan itu kan salah dhewe. Tapi tetep ae nak nyalahno wong tuane, mari wong tuane gak biayai itu. Kowe penak nyalahno wong liya kok jadi gak penak. Ya saya ulang lagi ya, jadi di bab-bab alfat itu ya ada yang punya akibat makna kayak tadi. Karena kita baca panjang, misalnya Allahu azina lakum al-ana waqad. Itu langsung orang tahu, yang ngerti bahasa Arab pasti itu ada asal-usulnya, ada istifhamnya. Ada apa? Istifham. Nah, itu artinya gini, nggak bisa orang neliti tafsir kemudian dia tidak menguasai lughat, tidak menguasai kaifiyatul qiraah. Itu jenis ada kasanatihi wa adaihi, napa kasanatihi wa adaihi wa alfadhihi wa ma'anihi al-muta'alliqati bil ahkam wa ghairi. Terus wa mauduhu tai sasaran ilmu tafsir kalamu wa azza wa jalla minal haisiyah al-mazkurah. Ya, tentu sasaran kajian ini adalah kalamu wa minal haisiyah al-mazkurah. Yang kita kaji ya tentu cara meneliti hukumnya, meneliti adanya. Ora kaya kiai-kiai ahli hikmah kasihate wah parah no. Waqiah nekakno dhuwit. Surat Ra'd nyepetno wong mati. Itu ndak gitu. Maksudnya itu ndak ulumul Quran, yo klenek iku. Napa? Ya klenek sakake surat Waqiah. Surat koyo Quran matre Waqiah nekakno dhuwit. Nak Ra'd itu mari apa? Wong mati ra mati-mati diwacakno surat surat Yusuf mari anake ganteng jute do elek. Kula nu cara kula nu ora sakake Quran itu. Quran kaya jimat to. Kula adu berbinas ngono lak gerduwo nu piye sak ngono ora santet. Ora pati cocok. Maksudnya mungkin ana hikmahnya. Misalnya Waqiah nekakno dhuwit tapi kok nek dibantah Cina ora tau maca Waqiah sugih kan yo repot. Pengusaha-pengusaha Jakarta atau maca Waqiah yo. Ya artinya gini ya, kula nggih percaya hikmah Waqiah iku di dhuwit, tapi ya biasa wae sing paling pokok Quran turun iku hudal linnas napa? Hudal niku sing mujma'al ya. Soal nekakno dhuwit ora niku mboten kula tekuni lah napa? Terus ana kasihate lah. Ya jadi neliti Quran itu minal khaisiyah al-mazkura ya, kita teliti Makki. Lah neliti Makki itu gunanya apa? Setidaknya kalau ada info itu mansuh itu kita tidak janggal karena statusnya apa? Makki. Ya misalnya gini, ya contoh paling gampang. Tak anggap kowe iku paham Quran, wah apal ora jelas ya. Kalau ajane kowe husnudzon sampean apal, tapi roh raine iku gak meyakinkan. Kulo ngerti lah raine wong apal Quran ora ngerti, Pak. Beda ngapal Quran nure beda, ora gelap ngene iki. Mboten kenyek niki. Pun suul yakin nih, pun mboten suudzon tapi suul yakin. Hakul yakin. Terus hafal tapi bulet tuh ya ketara nure. Hafal ra paham ya pokoknya beda. Paling gelap ya ora hafal ra paham wis paling gelap nih. Paling gelap nih. Misalnya begini ya. Kalau kita tahu itu makkiyah, pasti ketika suatu saat kita ngaji terus itu mansukhoh itu kayak enteng saja. Karena periode awal tentu manhajnya itu ndak tegas, ndak keras. Yang madani itu sudah periode akhir, berarti sudah ideal. Ya, sudah apa? Ideal. Dulu kan kita tahu periode makkiyah itu kan Allah hanya nata akidah. Akidah supaya orang tuh mentuhankan Allah, yang Esa, yang Jalla wa'ala, terus nafyul addad. Tujuannya itu menolak lata uzza Tuhan, menolak makhluk jadi apa? Tuhan. Itu pokoknya ayat-ayat makkiyah itu menolak keras makhluk menjadi apa? Tuhan. Entah itu lata, entah uzza, entah hubal, apalah. Sehingga uniknya ketika periode makkiyah itu ada ayat ini. Tapi makkiyah lho, awas nak mbok lakoni. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaron. Bisin, sakaron itu bisin. Kamu ingatkan nikmat Allah ketika Allah bikin samarotin nakhil, Allah bikin buah-buahan nakhil dari kurma, wal a'nab dari anggur. Iku tattakhiduna minhu sakaron. Lumayan cung kok iso ngeflash sithik-sithik. Lah itu kan sakaron itu ngeflash. Dan itu cerita sahabat gitu. Ada sahabat mau ngimami malah ngefly dulu kan. Akhirnya kuliah jual kafirun a'budu ma ta'budun, pokoke ora karu-karuan. Orang-orang kafir sama menyembah yang kamu sembah, lane itu diuntali. Jadi ora la a'budu ma ta'budun be a'budu ma ta'budun, kasus kan jadi. Karena ya saker apa? Itu pernah ada ayat yang dulu itu belum mansukhoh itu. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaron, besin. Mana apa? Mabuk. Itu pasti makkiyah dan potensi mansukhoh, dan ternyata nantinya ini yang jenis ini itu ya mansukhoh betul. Ya jadi mengetahui makki itu pentingnya apa? Kita nanti ngerti potensi ya, tentu tidak semuanya ya, potensi mansuh, dan nanti kita lihat ternyata betul-betul mansuh. Ya setelah madaniyah ya yang kayak tadi misalnya innamal khamru wal maisir wa ansab rizqun min amalis syaitan. Itu sudah jelas, nggak boleh ngefly lagi. Yang dhisik ngefly itu penting. Jadi sahabat itu protes mbek Nabi. Wong kafir itu nak perang ngefly kendile ra karuan. Sahabat waras kan wedi. Akhirnya rodok ngefly, pas sampean niku ngefly padha kendele wong padha ora pati paham ya kan jenenge. Bariku ngimami sak budu mata budun bener karu-karuan. Ayat disebut wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakarau wariskon hasana. Nah, itu pasti makkiyah. Ya banyaklah periode. Ya sama misalnya di ayatul ahkam pernah ada iddatul mutawafa'na zawjuha itu walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli ghaira ikhraj. Jadi pernah ada iddah itu sampai apa? Setahun. Terus dinasah sampai ya tarabbas nabi anfusina arba'at asyuri wa asyur. Jadi sama-sama potensinya makkiyah itu di nasah madaniyah. Tapi madaniyah ula, nanti madaniyah juga ada madaniyah ula, misalnya awal Nabi di Madinah, ada madaniyah wusta mungkin pertengahan Nabi di Madinah, ada madaniyah yang paling akhir. Nah tentu madaniyah paling akhir ini yang potensi paling dijaya karena apa? Potensi nasikhoh tapi nggak mungkin mansukhoh. Ya yang madaniyah benar-benar pas apa? Akhir. Nah itu gunanya ngerti napa? Kamakihi au madanihi wa nahwihi kasanati wa adai wal. Terus wa maudhu'uhu jelas ketika kita ngerti makkiyah tujuannya tadi. Potensi mansukho itu tinggi. Meskipun tentu tidak semuanya, tapi potensi mansukho itu ya kayak tadi misalnya wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakar. Bisin dong sakaran ngefly itu ngefly. Nah, tentu itu enggak secara ahkam itu sudah mansukho. Kasanadi wa adai wal fadi. Terus wa maudhu'u kalam azza jalla minal haisiyati al mazkurah. Wa faidatuhu iku at-tawassulu iku gawe tumeka ila fahmi ma'anil Qur'an. Terus wa faidatuhu wal amalu bima fihi ba'dal fahmi. Ya tentu kita bisa mengamalkan itu bima fihi ba'dal fahmi. Jadi faedahnya ilmu tafsir kita ngerti Quran dan faham. Setelah faham urutannya tentu ngamal. Pun bahasa. Kula wonten pusat.